Keringetan tenan lho, keringetan tenan lho. Anyep ra. Anyep Agresif banget kok kowe iki. Ya yo, sapa aku ora agresif wong bapake sik ingin no. Biasane Mbak Tati lho anteng. Ya. Ya. Yo ora genah sing dipilih aku terus ngono. Iya wis, kowe sing asli sing ayu. Ha iya. Saiki jatah Mbak Elisa, pamundutanipun Pak Marno. Mbak Elisa kalian Bu Kesi. Oh nggih, sekalian minangkani Pak Antonius Artono. Nah, niki nyuwun duet kula kalih Bu Kesi. Iya. Kamu Monggo turun di sini. nyuwun sepote kanca-kanca. Kak Yoyo pengen. Apa? Mandek. Hah? Pengen ngadeg. Nah, aku nang dhuwur aku. Alah, napa ngenten to Bu Kesi? Hah? Yo, diaturake cublak-cublak suweng nggih support. Yo, tetes. Selamat malam, Bu Kesi, Mbak Elisa. Piye ki rasane aneh tenan aku. Saka kono terus rene. Kowe anggar bar mayang kaya bar numpak pit NMAX kok. Ngene iki. Mlaku. Lah yo kan bar ngeprak to, rasane beda. Kowe iki yo ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok Kereng, gagah. Iya. Wis ra iso gak. Palsu. Bu Kesi, selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Katin sing manis dhewe. Alah, terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. Terima kasih Bu. Memuai niku napa? Memuai iki mak kuwi ilang dhewe ngono kae iki. Ngono lho Mamae. Memuai leder. Memuai ke suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang toh? Dekmu ilang. Sok-sok. Ibu ngaturaken gunging panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita. Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama beliau. Gimana kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa, aset bagi Kota Ngawi, khususipun wonten ing Kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor 1 di kabupaten. Itu namanya apa? Kapolres ya? Iya. Siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor 1 di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap wayang malih nggih Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak nggih. Sing penting niku Pak, sebab napa? Nanggap wayang menika sedekah ingkang luar biasa. Nyenengke atine para penonton sakmene mbueyan Pak. Kali para bakul-bakul lan para parkir saestu. Nggih. Piye? Nyicil ayem menawi putranipun Bapak dados Kapolda. Nggih. Nek garukan aku aman. Pripun Mbak Tatin? Iki garuk Pede lho. Sapa sing arek garuk wis do moh, nengke wae. Lho, binaan masyarakat kuwi mau lho jenenge tipiring, tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. Kok ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh we? Kan Kok iso ucul neh? bebas bersyarat. Iki aku niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan
Tali AC. Ya, itu ya. Tali AC. Oh Tali iya. AC. Loh Pak Prapto ini selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Dari kita semua. Mbak Inces dapat buat Madangkara sebesar 10 juta rupiah. Wah, Iya. matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa, Mbak Tatin juga dapat loh. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto tali AC. Mungkin tak caoskeun jenengan. Wah, siap. Matur Oke. nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat lho Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi, ngundang 2 dalang ini Pak. Jenengan Yeah. kan belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Silakan mau menembang apa? Ngaturaken kemarin request dari Bapak Parno itu Pangkur Semarangan ya Bu, duet. Nah, Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. bisa Ah, bisa iya, bisa. seperti iya. itu. Elisa, Ya. jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan ya. Kau udah kangen ya tak tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu niku lho Bu, ngapunten nggih. Wah, wah, wah. Pak saya niku. Loh, lah sanjange kedinginan. Ora bingung karo musik barang. Diangeti cus, diangeti cus kenal lho. Ya, Angkatan sami mawon kula kalian Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki Manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Kowe mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun niku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo, Pembohongan publik. Pembohongan publik. Lah kaos kaki kok. ayo, Aku tambah cilik ya lumayan. ayo Mbak Iso. Apri, Anget Lek sing Pani. penting anget sing penting anget. Ayo Lek Pani, ambungan Wis ora ora. bojoku, tenan. Aja mau. Ayo Lek Bukesi Pani kok ngono to. dicium. Bukesi aja ngono Ben kuwi. mumpung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya, ora iso. Iso iki Ora lho. iso. Lah entene Ayo. entene niki. Ayo. Ayo. Ora apa-apa. Yo ra Pani. Kalih. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan to ning omah menika bojo, Nggih. koning teng mriki milih umum. Dadi dipertunjukkan wayang Lah, kaya wis Tak aku liarke. kalian ora. Ndak apa-apa, bojo. Iya. Ora wani nyumi apa? Kula wedi lah jenggotku cek teng cringe. Kok master luka. Urang juga Pak iki mau, urang juga. Urang. Ya ampun. Cekelak Mbak. Apa kelono jenggote lho. Enggak, ngontak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu, Iya, nanti yang lebih tinggi Elisa ya. Oke. Buriku anu jar disemprot disinfektan. Apa mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube Kuntadi Channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 penonton. Hebat Wow, sekali. luar biasa. tontonan spektakuler malam ini Terima diminati kasih oleh penonton live Kuntadi streaming Channel. juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng ang kara akarana karenan marati Sawangan toh, beda banget toh iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene Heeh. merbawani. Iya. Sinden yo dedek ngene. Sing kene Ra iso anteng no, soalnya batu batune cacing. anyar. Nek lek papat ngono disawang apik ya, Mbak. Napa Berarti ki? saka Mbak Tatin jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Heeh. Lek Bugesi kaya Sri Hunon. Lek mriki kaya Sri Gala. Salo. Enggak boleh marah. Nek serigala mungkin tak dilet lho. Ana bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bukan sih kelas kok. Ya langsung mah disodakok. Ben bahagia, asline dhek penasaran karo banci. Kersane mboten monoton nggih Bu. Ada variasi baru. Ayo Bapak pisan-pisan Bapak. Ayo lek wani dicium Apri, ayo. Ayo. Mama,
Aja ngono Bugasi ora ngono. Alah. Aku wis sumpah sak jege urip ora bakal nyium wanita selain Bugasi ora. Lah iki wanita kok. Hah? Kan ini bukan wanita. Mau Oh ya? iya, Ding. Ayo, Bu, ini Elisa. kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Biar Kirain kamu- mau barengan gitu loh, ben kawin. Ya. Pitik apa piye? Iya iya. Lambene. Mau polisi tidur saiki pitik. Yo, 1 2 3. Luar biasa. Tepuk Luar tangan untuk biasa. Elisa. Terima kasih. Ayo, Bu, Kak terima kasih ya. Telah menginspirasiku semenjak aku pertama kali mencintai wayang itu mendengarkan suara Bu Kesi Pangkur Semarangan sampai sekarang selalu kulantunkan dimanapun aku pergi. Ya Allah Elisa. Bukesi karo Inces kan jajal. Bukesi karo Elisa sing nyuwara kok kaya menjengku serasa arep lepas ngono ya. Ngapa kok dadak ngamet-ngamet ngapa? Ya Jajal kaya kok melu dijajal. menahan ngono lho. Dijajal muni ini Ayo aja. jajal kowe, Pri. Ayo, Pri. Ayo, ndang. Atur Ayo. ora kok ndak mampu bre. Bener ya serigala tenan. Ayo. Sinuba Sinukarta mreh kretarta pakartining ilmu Kang tumrap neng tanah Jawa. Bareng, yuk. Nanau. Yuk. Agama agameng Piye Mbak Apri, suarane piye? Oh, saya sangat nawi Bukesi menika mboten tidak perlu diragukan lagi dosen pun guru sinden. Guru sinden. Nah, Mbak Elisa juga begitu. Sinaosa dalang calon S3. Nah, pertanyaannya siji. Apa? Sing Kulon Progo kuwi sapa ora? Ngapa? Pangkur Semarangan. Tolong ya. Ora iso. Kan aku bekas copet. Loh. Apa hubungane? Kan copet. Hubungannya Pangkur Semarangan karo copet ki apa? Ora iso nek Pangkur Semarang kan harus yang tinggi-tinggi. Ngono kan aku kelino diunek, "Hei, maling, maling." Ngono kan
dadi aku melayu nek tinggi. Ada nada tinggi itu melayu, ngono lho. Oh, dadi nek krungu sirine ngono kuwi dhek mlayu. Kita sing melayu kowe to Prima lagi. Oh iya, Ding. Kok tahu? Lengganan ya. Nggonku ya enek ngono. Aku arep golek gudeg margayudan sanding jembatan Pandalang. Pandalang. Sengau ya. Bajute napa, Mbak? Nggih, mawar kuning. Mawar kuning. Pak Antonis Artono. Nggih. Nggih. Mangga Cak dipun aturaken mawar kuning. Dados. biasa. Ibu terima kasih banyak. Sembilan nuwun Ibu Sumpah, Sukesi Ibu. Rahayu, inspirasi kita. Inspirasi kita semua itu dulu adalah sinden yang terkenal sekali, bintang Betul. pada zamannya dari Pak Purbo, Pak Anung dan lain-lain. Ayo. Dan yo entuk dalang kuwi lho. Dadi melu ketenarane hak jane Pak Cahyo lho. Oh. Asline melu ketenarane Bu Kesi. Dompleng ngono ta? Iya. Ya pancen kudu ngono tak manfaatne. Dhek kan rondo biyen dadi. Kok tega tenane. Pak niki sampun napa kula balik melih mriko apa masih tambah, Pak? Bu? Sini no, aku kedinginan sini. Iya, nih. saya kesini. Dalangnya nggak kayak biasanya. Lah kenapa? Nggih niki sampun nggih napa tambahi malih lagunipun.
Tambah satu. Oh nggih. Napa lagune napa niki khusus warga mriki lah. Mboten sah nyawer. Napa lagune? Kembang Rawe. Perahu layar. Sesideman, atumbas kaset wae akeh banget ya. Ya diminangkani mbok siji. Oh nggih. Ya digolekne kanca. Telu lah iki ya, tambahi kancane sinten, Pak? Mbak Winong, Mbak Winong. Mbak Winong. Nduk Winong karo produke apa putra daerah kene. Putra daerah ya. Ayo. Ayo, Ya, Mbak Tut. Pelokdar, ayo. Tukti. Ayo. Mbak Tuci, Ya. cuci. Yo, nangis sajroning atiku. Mur mergo mbok pijetke aku iso mayang. Ndek mau tele-tele Pak Yoyo. Iya, Oh, terima kasih. Tekan langsung tele-tele. Kelenger deh. Kelenger aku ya. Lah iya ta. Ki apa minangkani pamundutan? Arep kembang rawe, apa sesideman, apa perahu layar? Menapa Pripun Pak? Sesideman. Senenge sesideman ya. Oh, ketoke kada seneng sesideman ya. Apa Mbak? Oke. Mana otakku? Manut. Manut dalange. Nggih sesideman mboten napa-napa. Kuwi genah ora kenek hak cipta wong karyane Bapak nggih. Ugi kula ngaturaken salam hormat sungkem dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Ngawi mriki sumrambahipun adik-adik generasi dalang putra siswanipun Suwargi Pak Samsu matur nuwun. Ayo. Monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Yo dibawani lek iki dikompleti. Wiwit saka Mbak Tatin ayo Mbak. Wah, jan aku fan beratmu lho Mbak. Ayo. Ben bengi iki delok aku sampean. Nane. Tak kok bukan sih. Ayo. Ya nek fans ya ngenehi sesuatu apa ngono lho. Ora meng ngomong tok. Lah genah wis tak suwunke Pak Marno iki kok bintang tamune kedah Tatin lah iki lak nyuwunke to. Aku kan cukup dari kamu aja, langsung ke gue. Sentoloi gue. Gelem ya dikek kenang-kenangan. Apa? Oh ini Pak Yoyo. Apa? Kijing, gelem apa piye? Lambene.
Iki ana nek mateni banci iki ngono piye ya? Hukumane pirang tahun ya? Apa Bebas. iki ra ning kancamu to? Banci ki ra iso mati ya. Kok iso? Ora iso mati. Kapan-kapane ra iso. Sok nek aku mati ki wis ora layat. Lah ngapa? Lah sik kowe. Ora kesusu mati to, Tin? Ora ya. Ora, gendeke dhisik wae. Iya. Karena akeh dosane kono. Niki sias boten Pak Dalang. Sia. Nah, ya. Wiwitane anderek sang pakek. Ayu, suarane apik, kondang, aku seneng. Wah wis. Seneng rawani ngopo-ngopo. Kono. Pak Yoyo itu mangsaku kabeh-kabeh disenengi lho. Oh, Kabeh lho, jane- kabeh lho. Heeh. Sindan-sindane aku seneng mesti Ya rapi pancen lho. sinden kabeh tak senengi kecuali kowe Tik. Aku. Jahat tau, mulai. Sindon, Ora tak sindon. cium lho, sampean ora aku ora Sindon. semangat ta ya. Aku ngerti lek kowe ning kene sesepuh ngerti ya. Aja macem-macem. Iya. Oh alah. Sinden kok koyo kucing bangkelon. Ngopo kowe arep ngelokke aku Piye, ngopo? Lah iki lho Mbak, rambute kuwi kenapa? Iki mah berarti pilok. Oh dipilok. Iya. Lah iya kok kaya kucing bangkelon aku ya. Lambemu. Remang sama Enek aku to, bar Pri. kok dukun, Pak. Apri bane enek aku. Ayo. Ayo, Mbak Cici. Ketake pengen unggul dhewe mumpung Mbak Mimin renek pengen unggul dhewe. Nggih menggantikan posisi lho. So tak golekne setelan nek Mbak Mimin ra iso. Sinten? Larso grup enek. Sindi ya. Alah. Ya Mbak Tati. Heh, iki piye to? Eneh, Iki wong lho kowe Mbak Tati niku ketau dereng nembang dereng dawa nggih, Pak. Mau Kalau kepenak resik, kok Kok jare wong suarane. siji. Kan sesepuhe di sini kan kamu. Iya Tak kan? idoni lho ini Iku dalange aku. Hah? Kowe nang aku. Lah, Pak Dalang sing ora ngakon Mbak Tutik lho. Lho, ora iso. Tak Kowe idoni. mau ora krasa. Sing ngomong tak idoni. Tak idoni lho kowe kok ekspresi itu be tak idoni lho. Ngono ki piye? Ayo. Itu kok kono ya. Ini anggo damu ngono, heeh, cene. Ayo Mbak Tatin, Tambahi. Ayo. Nah aku kan wis kulino, Pak Yoyo wis jeleh ngrungokne suaraku bendina. Kendi Iya. kowe. Rana aku ora semangat ah. Nek ana bintang tamu ora aku sia-sia. Coba nek ana bintang tamu, tuti endi tuti? Lah, Ah, tuti endi rekon rene tak jotose. semi. Mbak Tatin. Si anak Mas Danang lho. Iki anak pakku bareng ditunggoni bapakku lho. Iya, Mas Danang saiki hebat lho. Wayangane kaya cah enom ngangge prolog barang saiki. Mas Danang sama Ndik Menek rek gak ngejak aku nyapa, gak kangen aku apa ye? Ning ngarepe apa ning burine? Nek anakku melu. Neng gurine. Ayo. Mbak Tatin ayo, Mbak. Maria bagus kang olah budaya. Mula Pak Sumarno ngefan karo Mbak Tatin luar biasa. Mboten yo. Niki yo Sebenarnya padha. piyayine nggih gemuk ya Pak Dalang. Tapi kalau di kamera itu sangat centil, bikin gemes. Iki gur padha dalange. Gur omdo. Oh iya, pancen ngono. Omong bener. doang, nggak berani nandangi. Hah? Rawani nandangi. Bojoku enak. Ya terus renek. Kan ayo. Ibu sudah mempersilahkan. Gas coba ayo Neng. coba. Oleh Ra gur omdo Ambung. kowe. Ambung tin, Kan ambung. kono kan Nek wani ambung tin. Lah kowe iki kudune sing anu lho. Kok sik lho? Buka. Bintang Wis sing bintang buka. tamu Oh, kudu kendel. Menang. Bintang tamu kudu kendel, piye to? Iya, lah kan yang sayang dia. Kenapa aku yang kesana? Lho kan Pak Yoyo kan ra iso rene. Iso wong duwe sikil kok ora iso. Maksudnya kan ngedep wayang. Nah, terus Nek ngapa? ninggal wayang kan ora iso ya Lah pasti. iki iso tekan kene. Nek wong lanang pasti wong wedok kudu aktif. Kowe iki ditanggap malah geger dhewe piye to karepmu? Lah iki Bangga kisane penyeneng kowe nek kok, pengen Beb. yo kono ndang rono. Lah aku gak. Lah gak. Gak. Lah ngapa kok Jual mahal.
Kok aku ndening kok meng giliranku meneh kah? Mah. Aku tak sing kono aku genti Piye kowe. ta? Hei. Ayo Mbak Tuti. Sawan menyang Leluhur. hakuda. Iya. Hakuda. Sawan menyang kuda. Gaade. Apik ta suaraku Pak Yoyo. Apik, leneng Oh, kene apik akeh toh. sing seneng leneng omah karo bojomu dimoi wisana ya. Asem. Iki kok Arep rambutnya ditukar tambah kok. Penonton iki apik Bu Tutik napa Mbak Tatin? Padha Tatin, gudine. no, Tatin Tatin, meneh, no. tatin meneh, tatin. enak. Sapa sing muni aku mau, ha? Kowe iki arep Biar. paniru penonton dirombong penonton karo kowe. Elisa, ayo Sa. Nambut gawe Sa. Aku wis nyambut gawe ket mau. Bandara terus kayung-yung. Ayo nang. Ya Winang. Selendang kuning. Mbak Aja guyone aku to. Kowe kan cah cilik to. Ya apa sih? Polahmu aja kaya ngono. Sampeyan ku malih dikira banci tenan lho. Patut kok Mbak dadi banci. Rupaku kok banci yo. Aku ya Allah aku isen tenan. Aku ning andeke Apri kok banci tenan lho. Kang Sakeh. Ya mengisor kowe nyapa ning dhuwur. Wukir. Nah iki wis tengen dhewe ganti kiwa dhewe. Ayo. Kiwa dhewe. Ayo. Jaba Sopo dhewe. dhewe? Kowe dhewe Pak Harto iki. Sapa ta Sarano? Barsane berarti kono. curane ra entuk. Lah iki bar Kiwa dhewe iki rak ya kowe ayu-ayu kok budek lho iki. Iwa iki ngendi? Ah, Mbak Tuti berarti, Mbak Tuti. Baru Ya ora. Kowe ngerti ora to? kowe. Ora ngerti kiwa to? Iki tangan ndi? Tangan. Iki ngendi? Kiwa. Kiwa ngene ning ndi? Mengkene. Lah iya protes Berarti ora. kowe. Kowe iki bintang tamu kok ya goblok Ah. ngono piye ngono. Ngendi saiki? Hah? Kiwa apa tangan? Lah mau jare kiwa, kono ta? Hah? Kono ta kiwa? Kiwa to? Heeh. Lah iya kiwa, bar Heeh. kiwa terus? Bar kono tengen. Lah iya Terus tengen. kiwa. Lah iya kowe tengen. Oh piye ta iki protes Piye ae. ta? Iki dalangnya tak pitesnan lho. Heh? Tak pites. Loh, kok pites-pites urutane ngono kuwi yo nyambut gawe aja ijir ae, ayo. Ah, Pak, kula izin pipis nggih, Pak nggih. bintang tamu wis jene. Lah aku kok tekan aku terus. Ayo Mbak Tuti iwang kene iki ayo tunjukkan. Iki lho ana sing ngurung ket mau. Lah iya, iki kan jali iki lho jane bancine iki lho. Sesepuh. Ayo Ci, banci. Ayo Pri, kowe Pri. Di mana-mana banci selalu salah ya. Ya terima-terima ana to nut, Pak. Wong kene seneng banci lho. Ndang, wong kene seneng banci, kowe ngetok-ngetoki lho. Suara kurang pramana. Wedak Kak. Ning wasesa ngungro. Bel kuncine kita nek ngene kita dicilik. Iya, nek nyuara wedok kiki dikempit ngene. Nek ngene iki. Coba nek ngene begagah coba. Dipenggang. Angungrum marang bendoro. Oh, Kayak macan. bareng dipenggang gede suarane. Kowe ora iso. Ora oleh dikempit kok. Lah ora enak sing dikempet lho. Nah iya. Jajal kempiten neh, kempiten neh. Tiasulis Tio. Lah kok kuwi enak suara mak kletuk ya apa? Alah lele kok rewel lho kowe iki. Jedot andeni nek lagi nyambut gawe aja rewel. Ayo Alek iki nakal Alek. Dislentekno, nakal dislentekno. Kidi iki janis. Apa duwe wong guru sak mlinjo kok. Nyepelekke. Lah, Sak kutil. Gaku Edan, kaya Pak. Pijer ngincangake alis. Ya bareng.
Tenanan lek iki. Sing apik ora usah nganek sing blero, ayo. Nggih. Kulino blero sing apik. Kula suarane alon lho. Heeh. Ji rolu mumpung sone penak iki sing apik le nembang. Nggih. Mergo lek apik engko bakal ditanggap karo Pak Marno neh. Nggih. 1 2 3 sapa ngerti lek bersih desa engko timbali neh ya ta. Kula sing becik, sing apik. Nggih. Kok lanang iki sapa iki mau? Lali aku. Lali. Nggih. Apri barang ijen ngero deh. Asem terus. Berarti we ijen wae, Kak. Malah luwih lucu kok. Ayo, Ji, Ro, Lu. Terus. Sik, nong, sepiro? Terus. Mbak Elisa. Terus. Ayo, Ti. Terus. Mbak Tatin. Terus. Lah wis. Oh, Mbak genah Tatin. punjere. Kowe Tandon aja benggang-benggang, gatokno. iki tandon anginmu kek nek begagah ya brabas to. Lah iso aku ra iso begagah kok. Iki wis ra iso semene maksimal. Ayo, Gathok. kutil. Ra iso. Wis gathok pengen tak kempet piye? Ayo. Oh, mboten. Sepiro? Mbak Tatin sepiro? Terus kuping ngerokke. Ya, Ti. Terus. Yo, kutil, ayo. Kok kutil. Aduh, Pri. Terus. Elisa. Terus. Nong. Terus. Jiro Lu. Terus. Lah kok ngeblong kabeh? Siji ae. Terus. Aku Ayo, terus, serius. terus Ya, sak ngono. serius. Siji loro telu. Terus tresno sesideman. Kinang, ya nang. Luwih becik patenana timbang pepisahan lan dia kang selestia tak rewangi samudana marang kula warga Karawalan Praputra Elisa. Liwat ginjanging alismu kesuhan lendah rasane atiku nadalan bos lingsir yaswaku aku isih mampu ngeladeni solahku Tuti. Mangka kowe bocah senadyan bocah kasukahan ayo bencine ya jiwa raga Mbak Tuti goyangan ada. hormatan mamprung rukun karep injo Mbak Titot. Saya ta? Bulan juga sampai bawah apa piye? Ya no, kok Ya halus mau. no. harus wajib Tak bisa. kudu lho Hah, kok kudu jenengan yo kudu iso berarti ya. aku sing ngajari iki aku Ayo. sing ngajari bancine yo gendang Urip ana kutha gati. Urip manungkake. Masa isine. Kowe apa wae. Nadyan sesideman.
Japri apa enak mesine kok iso bokong iso keder ngono iki. Mbah e. Gumun tenan lek aku. Nek jan pengen ngertos sing ngobahke anduke. Jajal, ayo Val, Val, yuk. Yo ngalah. Dang, yuk, iya Pak. Wong anjing ra iso mandeg. Ayo, Ngapa? ya nyoba ngono kuwi ta. Punangku kok gogrok kabeh. Masak ta? Ya kan. Ya dicoba sik, dundumane padha karo arep pegah iki piye maksudmu? Oke we. Ayo pokoke kudu gelem paksane Kudu mri. gelem ta. Piye, Ayo, Pak? raket asik. Aku nggak mau sing keder-keder nggak mau. Bapak Ibu Mbak Tatin goyang kados kula mau nggih. Lho, penonton lho kan tanding penonton sak meno kae. Sapa Mas sing muni? Waduh. Maksa aku nek karo ro jonggrang. Ayo pokoke ayo Val, hafal kudu aku pengen roh aku ayo. Yo. Wah, yakin? Yakin. Aduh nek gogrok kok sapa sing njupuk? Tak jupuke wis, Dang. Wah, kagele. Aku tak bisa. Ayo coba sik. Ayo Mas Ayo kendali. ayo Val. Serr. Iya, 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 iya. Ngapa? Kok koyo nek wong keplak aku. Piye? Munine piye? Ya kok keplak plak plak plak. Ora ana udu keplek. Ora muni plok-plok. Lah apa? Plek-plek. Ya Allah. Suka aku. Iya. Aku nggak bisa, Pak. Bisanya cuma seperti itu. Ya tapi Iya. sudah bagus. Iya. Dadi jenengan geraknya ra perlu volume besar, sithik-sithik ngono penonton wis seneng. Ya, Terus kok ngoten. Heh? Sekok ngoten nek kula kedah ngeten nek Mbak Tatin kok sithike kok pun Lah lek Mbak Tatin kan priyayi putri tur kewes luwes wicarane. Lah sampean kan gur kutil dadi. kok kutil. Ngeten iki. Ngapa? Misalnya nek yoga kambon ngono ya kayak yo masuk. Sapa sing gelem ra ono? Ora mangkat sae. Imam. Nggih menika wonten dawuh malih, Mbak bilih wonten tesih pamandutan menapa malih napa sampun disambung mangke? Ya Mbak Elisa piye, Pak? Apa arep tekan gara-gara apa ora? Lah, Nek ora tekan gara-gara tambahi, nek tekan gara-gara ya engko neh ngono. iya aku Karo kancane kok ya bali to. kowe arep milih sing endi? Aku ngono manut sing manggal. Dadi di piye aku ya manut aku sing Kenapa? Wis lunas. Ki mau pamundutan lewong no, kari dhewe ya. Asih. Ben apa dipinangkani. Yo. Berdua tok. Ya berdua wae tok. Sing dereng maju ra Mbak Diajeng. Oh Mbak Diajeng. Iya. Ya Mbak Diajeng ya. Iya Yo nganten ngancane anyar. manten anyar iki. Mbak Lia ya urung Mbak Lia. Kancane aku. Wani-wanine ro Mbak Lia. Wani lah padha-padha gemuk kok. Padha saka Jogja ya Mbak ya. Dene sumur. Kita kan kanca. Kancang. Nganten anyar nek mlakune kok ngobeng ya. Piye? Iya loh, Mas, Mbak. Ora ayo iki pamundutane lewong. Diaturke. Wah enek wong mlaku ngobeng. Yo diaturake. Ya. Terima kasih dumateng Mas Wijoseno mau wis ngeterke sampean ya, Nak. Nggih, Ya. nggih mau. Wis. Top, Lah. marko top pokoke. Ya. Piye rasane dadi manten anyar? Seneng aku, Mbak. Penak ora? Penak. Ning aja Apa seneng. nih sih penak Iya, kira maksudnya maksudnya kan- Didi diterne lho Oh, penak. iya penake ngono. Ono saiki ono sing gadekke. bener. Kan kono ora penak. Lah ngapa? Kan gubuk. Apa ya? Lho Pak Marno lho. Aku karo Pak Marno nang gubuk lho. Dane oleh gatel kabeh ya ning gubuk. Gatelen aku jane. Oke. Lewong kok Lewong? lagune. Nggih, monggo Sip. dipunaturaken. Ya.
Duh. Ayo Mbak Tati tuan. Yo, numpak jaran. Yo anggoe sentolo ya. Tepuk tangan untuk Mbak Apri. Luar biasa karek nyawang ya, luar biasa. Apik lho. Kariknya orang petentang-petenteng. Nah iya toh, mangsa kok kalian nanggap malah. Aku seneng ya. Dolane sing ngene mau lho. Kalau koyo putung-putung ngono iki. Piye Mbak, piye Mbak? Gak mau. No. Ayo. Now. Ya Mbak Tatin, Inces, matur Ya. nuwun sangat udah dibantu. Terima dalam kasih. Ini selesai? Wes, Oh, ya. rapopo. Balik gasik. Terima Ya kasih. mak Bu ngaturake Elisa. panuwun karo Oh, Jen. anu no, Pak Marno. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sumarno sekeluarga. Mugi-mugi Pak Sumarno pinaringan dirga yuswa, kesehatan ingkang linangkung, Jen. tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Jen. Mbak menawi kula wonten klentak-klentinipun atur. Jen. Nyuwun diagung pangaksami. Ngapunten nggih Bapak nggih. Kowe ra ndek ngapura nggo kowe. Lah ngapa? Galakmu. Napa-apa? Galakku marang iduman lho. Ayo matur apa karo warga Kauman? Ya, piye? Mak takon. Nggih, kagem warga masyarakat wonten mriki ingkang baken mugi sedaya tansah sehat nggih. Nggih. Benjang mbok bilih wonten napa iki sih kesempatan melih saged pinanggih malih nggih. Kagem Pak Dalang kalian Bu Dalang Nggih. sukses sampai tancep kaya. Nggih, matur Mbak Nggih. Tatin. Matur sembah nuwun. Kagem sedaya para lenggah, para pamirsa, menawi kula lak pun wong salwangsul ndalang teng mriki. Ning secara langsung jenengan mirsani dalang putri Mbak Elisa